Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah. Faidatun utawi iki iku faidah. Idza kana lil mar'ati, tetkalane anak lil mar'ati iku tetep kaduwe wadon ala zaujiha ing atase lakine mar'ah atawa ala zaujiha wajib ing atase lakine mar'ah al-ghaib kang ghaib dainun halun apa utang kang kontan halun iku waktune bayar min sodakin saking mas kawin au gairihi atau liyane sodak wakana indaha lan ana indaha iku tetep ing dalam sandinge mar'ah ba'du malihi apa setengah hartane zauj wadi'atan arah titipan atawa wadi'atan hale titipan bisa bae mengkono atawa bisa bae wadi'atan iku titipan ai hala kauni ba'di malihi wadi'atan. Fahalaha mangkana tahunang laha kadue mar'ah antastakilla apa arab entah dedewekan ia mar'ah biakhdihi kelawan ngalape ba'du mali lidainiha kedua utange mar'ah bila robin kelawan ora lapor ilal qadhi maring hakim summa tabsahu bihi maka kari-kari ngabubar ya mar'ah bihi kelawan iksar gawe rujukan tumaran aula atawa ora wa ajaba ba'du ashabina mangka ngajawabi ba'du ashabina sapa setengah ashab kita laisa oranana iku wenang lil mar'atil mazkurati kadue wadon kang den sebut al istiqlalu apa dedewekan biakhdi hakiha kalawan ngalap hak ke mar'ah bal tarfa'ul amro baliktah ngalaporaken iya mar'ah al amro ing iki perkara ilal qadhi maring hakim li anna nadhra fi malil ghaibina al qadhi. Karena setuhune pengurus bimalil ghaibina ing dalam harta wong kang ghaib kabeh lil qadi ya kene mah iku tetep kaduwe hakim. Na'am laisa lil mar'ati inalimat lamun weruh iya mar'ah annahu ing setuhune qadi layak zanulaha iku ora ngaidini iya qadi laha kade mar'ah illa bisyai'in nanging kelawan sewiji-wiji ya'khuduhu kang ngalap iya qadi hu ing syai' minha saking mar'ah. Jaza mangka wenang laha kade mar'ah al-istiqlalu apa dedewekan bil akhzi kelawan ngalap wa idza parogol malu lan tetkalane entek al malu apa hartane wa aradatil pasha lan ngarepaken ya mar'ah al pasha ing ngebubat nikah. Yesaril ghaibi kalawan miskin lanang kang ghaib pain lam ya'mal pain lam ya'lamil mala ahadun maka lamun ora weruh al mala ing hartane ahadun sapa wong suwiji iddaat mangka ngaku ya mar'ah isarohu ing miskine ghaib. Wa annahu lan setuhune kelakuan la mala iku ora ana hartane iku maujud lahu kaduwe ghaib hadirun kang hadir, hadiron kang hadir bisa baik. Wala tarokalan ora ninggal iya ghaib nafaqatan ing nafkah. Wa asbatatil i'sara lan netepaken ya mar'ah al i'sara ing miskin. Wa halapat lan sumpah iya mar'ah alal akhiraini ngatasé kang akhir karone. Nawiyatan halekang niati biadami tarkin napakoti kelawan orang ninggal napakah adama wujudiha al-ana. Jadi maf'ul saking nawiyahku adama ing ora wujudiha anane napakah al-ana ing lamak iki. Wa pusikhot atawa wa pasakhot bisurutihi lan ngabubar iya mar'ah bisurutihi kelawan syarat pasah. Wa inulimal malu lan lamun dan kawaruhi al malu apa hartane pala Buddha mangka ora kena ora iku maujud min bayyinatin saking saksi. Biparogihi kelawan enteke mal ayatan halamani intaha notok ya kaos. Idza kana lil mar'ati ala zawjihal ghaib dainun halun min sodaki au ghairi. Jae duwe rabi dakdu duwe utang dheweke ku 100 gram tong mas kawin ning rabine ning dakdu. Durung dibayar bae. Sedurunge Jahit lunga ning Palembang, Jahit nitipaken rekening bank, bahasa saiki mah ya. Jadi duwe ATM si lakine iku ana duite. Ya dicek ya. Ini saiki mah ya 100 gram itu 80 juta aja. Lamun 800.000 segram. Berarti 100 itu 80 juta. Dicek kenang dakdu ana duite saldone dah 100 jutaan lah. Tah, waduh jadi si dakdune. Iki laki kita laka. Cuma dheweke nitipaken iki ATM lan rekening lah. Lamun dijuput gampang. Dheweke iku duwe utang ning kita mas kawin 100 gram durung bayar bae. Cah iku apakah ulih kenang si dakdu tanpa izin ning laki nyarep izin jelaka? Tanpa kudu lapor dikit ning hakim, juput bae iku duit 80 juta gona bayar mas kawin 100 gram. Ya, idza kana lil mar'ati, apabila si dakdu punya hak ala zaujiha atas suaminya yang sedang goib dainun halun, hutang mas kawin lah. Wakana indaha, sementara ada uang jahit ya di dakdu ba'du malihi wadiatan, sebagai titipan lah. ATM, kimat ATM lah gampang emang. Namun dijukut kenang dadu ya baru pine. Apa pahalaha antas takila bi akhdihi, apa ulih tah si dadu iku ya tanpa harus lapor ning hakim, jukut bae duitku 80 juta hitung-hitung gona bayar mas kawin. Kayak tilap takon. Jadi kita mau duwe laki pelit, parangnya mau didake. Tapi orang ngerti lakiku pelit, lamun dijuput duit teh ketangguhan ta ora moal sih. Apakah ulih tah kita dijuput kira-kira seukuran gona dewek lawan anak? Kadang-kadang anak ngalang seperti itu, orang ngerti bisa. Jadi ning rabiku biasa bodoh bae, tapi duit mah geletak lah kalau duit mah. Ini takon ya suruh papa, tapi aja berlebihan lah seukuran gona dheweke ya lamun misalkan seket-seket menjajan anak apa cukup dewek kena iku mah hak ya. Saiki apa kauli ta ora mengkonon? Pak ajaba ba'du ashabina, sebagian ashabul wujuh, ashab Syafi'i alias ulama Syafi'iyah. Ashabul wujuh itu anak ashab Maliki, anak ashab Hanafi kan. Jadi ulama-ulama besar generasi kedua setelah Imam Syafi'i lah. Jere batu ashabina laisa lil mar'atil madhkurati al istiqlalu bi akhdhi haqqiha. Jadi tidak boleh bagi si dakdu untuk mengambil hak dia. Baltar paul amro ilal qadi, akan tetapi dia lapor dulu dong Pada hakim, Bapak Hakim, nih begini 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 ya, diceritakan. Suami saya itu begitu punya utang kepada saya, uangnya ada di saya, kira-kira gimana? Itu jadi Pak doa kawin. Liana nadra fi malil ghaibin lil qadi, sebab yang akan mengurus mengelola harta orang-orang yang tidak ada gaib itu kan hakim. Kan kadang-kala ilok anak wong leng di luar negeri 5 tahun ninggalaken pakaian. Siapa sing ngurus? Nah iku sing bertindak nanti adalah hakim. Bah, mungkin ini mah polisi lah, ya polisi lah. Kayak tugas itu tanpa harus minta bayaran sebenarnya. Nah memang tidak boleh ya, tidak dedewekan ya inisiatif dewek ngejukut duit seharga utang mas kawin. Tapi in alimat annahu la ya'danu laha illa bisyai'in ya'khudhuhu minha jaza. Tapi apabila wis menjadi suatu adat atau kebiasaan, apabila lapor kepada hakim itu tidak akan ditanggapi kecuali harus pakai uang. Iku bocah kadang-kadang kene sing mantak masyarakat kehilangan, misalnya hilang motor atau lah apa. Kenapa orang lapor nih polisi? Lawongan kadang-kadang hilang wedhus juga entek apa, hilang wedhus entek kebo. Hilang motor, Pak, saya laporan, ada apa? Kehilangan motor, jam berapa? Jam sekian. Wah, dilurus. Akhirnya makan, aduh kami ini mau mengejar pelaku tersangka, mengejar duit. Dan emang dheweke mah cuma hanya ya jalan-jalan doang. Itu brengsek polisi kita. Atau misalkan kayak kasus ini dikit juga kuat, mbak si muslim tak apa kok. Minta om talak gitu. Dibegal dheweke ngelawan, begalnya kena lawan polsek. Senajan ngomong, bagus ibu berani, tapi motornya itu malah ya dijukut pan motor si wadon ku si begal gona apa? Gona barang bukti. Loba harap dijukut mapan kenang akhirnya mau ngomong kudu ditebus pak, dipersulit. Itulah polisi kan. Berani ih, lamun ngomong mah ya, lalu polisi kumbrang. Juru mengayomi masyarakat. Ya kan iki bicara hakim pada baik. Hakim pun sama seperti itu. Hakim tidak akan menyelesaikan masalah sidakdu kecuali harus bayar. Bahasa kita. Taiku jaza wislah daripada lapor ning hakim kone kudu bayar dipit sulit. Jaza boleh. Laha bagi sidakdu al istiqlal sendiri ambil uang dari ATM ya untuk dijadikan bayar mas kawin 100 gram. Terus kugu duit teh semono pas iku gona tuku emas 80 juta. Ludes wis ning ATM ku saldo lah kapisan. Sumatap sahu. Nah, nikah. Wa idza paragol malu bila mana duit ku entek warodatil pasho ketika sidakdu punya keinginan uslah ya mas kawinnya wis tak kecekel sekenang kita utang itu laki kita nelaka balik baik ya berarti dheweke wis ora bisa main apakah wis lah kita marap mabubar nikah baik bi insalil ghoiz boleh langsung ke pengadilan, ke hakim lapor bahwa suaminya tidak bisa memberikan nafkah bi isaril gaib. Gara-gara suaminya miskin karena gaib tidak mau bisa memberi nafkah. Fa in lam ya'lamil malu mala ahadun idda'at iksarahu. Nah, kan kanen urusan duit sing ATM iku kan laka sing weruh pisan cuma si Dado doang. Wis bae dakwaanane langsung bae annahu la mala lahu hadirun. Pak suami saya ya sedang goib alias berada di Palembang, dia tidak pulang-pulang. Maka saya mengajukan gugat cerai karena dia tidak punya harta yang ada yang ditinggalkan. Kon wala tarokan nafaqatan, tidak meninggalkan nafkah. Kemudian wa asbatatil iksaro, ada saksi bahwa suaminya miskin. Wa halafat, bahkan sumpah alal akhirah ini ya, sumpahnya bahwa demi Allah Bapak Hakim, suami saya tidak punya harta dan tidak meninggalkan nafkah. Oh no. Nah niatnya apa? Kan duitnya nggak mau nekan 80 juta nawiyatan biada mitar nafakoti ada mewujudi ala anak. Jadi niatnya bahwa saiki terus miskin orang duit duit karena duitnya sejuta kan dia kepat. Mas kawin nah. Oh no. Wapasakot bisyurutihi, kemudian dibubarkanlah, membubarkan pernikahan dengan syarat. Ya, cukup persyaratan aneh sebutnya. Ya, daf'an lidzararil mar'ah. Wain ali wain ulimal malu premen namun ana sing weruh. Hukum misalkan ana bakar gak weruh bahwa si Mbak Jaidiku ketika raplungan ditimpakan duit ning ATM ning rabine weruh, waduh premen iki ya. Sementara akeh wong sing weruh bahwa mbak laki kita itu ya ditimpakan duit ning kita. Wain ulimal malu bila mana duit iku anak sing weruh, fala buddha min bainatin bi faraghi aidon. Nah, otomatis saiki kudu ana saksi bahwa uang yang dititipkannya itu sudah habis semuanya untuk bayar mas kawin. Jadi kudu ana saksi mah. Fala pasqa mangka orang abu barikuna ngalal mu'tamadi ngatasé kol mu'tamad bimtinai gairihi kalawan narima kecegah liyane mu'sir musirani kusugi au mutawasiton atawa iku pertengahan minal infaqi saking main apakah. Hadara hadir ya goer au goba atau goib ya goer. In lam yanqati khabaruhu, lamun ora narima pegat khabaruhu apa ceritane goer. Painin qata'a khabaruhu, mangka lamun narima pegat khabaruhu apa ceritane goer. Wala malak lahulan orana harta iku maujud lahu kaduwe goer. Hadirun kan hadir jaza mangka wenang laha kadewadon alfashu apa bubar. Li'anna ta'adzura wajibiha, karena setuhune narima uzur kang wajib ing wadon bin qita'i khabarihi kalawan pegat atau narima pegat ceritane goer kata adzurihi iku kaya narima udure goer bil ihsari kelawan miskin. Kama jazama bihi Syekh Zakaria, kaya barang kang netepaken bi kelan ma Syekh Zakaria sapa Syekh Zakaria Al-Ansar. Wa khalafahu lan nyulayani hu ing Syekh Zakaria tilmiduhu sapa anak muride Zakaria. Anak muride beda pendapat gitu. Syekhuna nyatane guru kita Ibnu Hajar. Wakhtara jam'un katsiruna lan milih jamun sapa ulama akeh. Katsiruna kang akeh kabeh min muhaqqiqil mutaakhirina saking ulama ahli tahqiq kang mutaakhir kabeh. Fi ghaibin ing dalam lanang kang gaib. Ta'adzaro kang nerima uzur tahsilun nafaqati apa ngahasilakeun nafkah minhu saking gaib al-fasho ikhtarani al-fasho milih al-fasho ing ngebubar waqawahu lan nguwataken hu ing makhtar jamun Ibnu Shalah hisab Ibnu Shalah. Faqala lan ngucap ya Ibnu Shalah fi fatawihi lan fatawin Ibnu Shalah idza ta'adzarati nafaqatu tatkalane narima udzur apa nafkah liadami malin hadirin karena lakane harta kang hadir ma adami imkani akhdiha serta ora kongang ngalape nafkah minhu saking gaib haitsu huwa ing dalam sekiranya huwa iya akhdi di kitabin hukmiyin iku kelawan surat kang bangsa hukum wa ghairihi lan yane kitabin hukmiyin likaunihi karena anane gaib atau lanang lam yu'rab maudi'uhu iku raden kaweruhi maudi'uhu apa panggonane lanang atau gaib. Aurifa tawadan kaweruhi ya maudi' walakin ta'adzarat mutalabatuhu lan tetapi nerima udzur apa ngejaluke lanang apa ngegelatini lanang. Uripa dan kawaruhi haluhu apa tingkah lanang atau gaib atau jauh pilih saring dalam sugihe wal i'sarilan miskine awalam yu'rab atau ora dan kawaruhi hal palahal pashu mangka wenang kadue wadon al pashu apa ngebubar hakimi kelan hakim walita ulan utawi fatwa bil pashi kelawan ngabubar huwa ya ifta as-sahihu iku kaul kang sahih atau fatwa kang sahih. Intaha notok ya kaul Ibnu Shalah. Panjang temen ya. Wala pasho alal mu'tamad bimtina'i gairihi. Ora bisa ngabubar nikah wong wadon apabila lakine goib tapine ora ketangguhan miskine ono. Dado duwe laki jaet saiki ana ning Klembang kerumu sugi. Cuma orang bayin apakah premen? Ya iku selain miskin kan berarti baik iku ya jahe sugi atau pertengahan. Biimtinai gairi iki imtinai impak ya. Orang gelem main apakah cuma herane apakah jahe dana ning rumah atau goib ku. Berarti iku. Artinya begini. Dadu duwe laki, lakinya duwe duit lah, cuma pelit. Oh, awas ya, beda ke. Apakah lamun duwe lakine sugih akeh duite cumane pelit ora main apakah premen cara ngajukaken apa sahe gugat cerai ning pengadilan sulit iku. Nah, paling aman gak si jaya iku kudu dipaksa. In lam yanqati khabaruhu lamun durung ana keputusan kabare. Fa in qata khabaruhu lamun wis ketangguhan ana keputusan bahwa jaya ning Palembang mesakat. Sementara walama lalahu hadirun ning kreseke dheweke ora ninggalaken pakaya kana makani rabi wis jazalah pasku boleh tadu gugat cerai. Jadi menggugat cerai itu karena suaminya tidak bisa memberikan nafkah. Satu, kalimatnya tidak bisa ya. Kenapa tidak bisa? Karena dia miskin. Tapi lamun sugih makati, ya itulah nasibnya. Lamun dua laki ini sugih, akeh duitnya tapi pelit. Ana kan lanangku kono. Boleh ya, ketika suaminya sudah ada kabar bahwa miskin, tidak ada nafkah, boleh dibubar nikah. Liana ta'adzur wajibiha bin kita khabarihi kata ta'adzuri bil isar. Bab kesulitan ya kewajiban terhadap istri gara-gara kabarnya itu tidak jelas. Kata adzurihi bil isar itu seperti kesulitannya si dadu mendapatkan nafkah karena suaminya miskin. Kama jazama bihi Syekh Zakaria jari Ajakal Ansor, cuma anak muridema Ibnu Hajar beda pendapat. Waftaro jam'un katsiruna, kakeh-akeh ulama ahli tahqiq mutakhirin, ulama mutakhirin sing ahli tahqiq masalah laki gaib lunganing Palembang ta'adzara tahsilun nafaqati minhu ya. Waduh premen si daduki jere dadu premen ya kita mah arep menggelaan jaluk nafkah ning laki lah kau wonge lunganing Palembang kesulitan kita iki premen wis ya iku wahtaro jamun kasiruna al pasho. Jadi jamun kasiruna lebih baik si dadu kalau memang tidak suka diperlakukan seperti itu oleh si suami kenen maksudnya mah dulon kita dua laki tapi orang diwai nafkah, orang dinafkahi kudune premen iki laki ini teh ning di ning Palembang atau dihubungi bate telepon segala macam nak kabare premen iki. Maka jadi jamun mutakhirin mah ahli tahqiq ya wis bae lalu ugat cerai bae sih. Oh. Laki maning sih lah. Daripada nongkrong laki mengkono niku ora tanggung jawab. Waqahu Ibnu Sholah. Pendapat tersebut diperkuat oleh Ibnu Sholah. Waqala bahkan jadi Ibnu Sholah, idza ta'adzaratin nafaqatu bila mana kesulitan nafkah tidak liadami malin hadirin ma'adami imkani akhdhiha minhu. Si dadu meminta nafkah kepada suami yang sedang berada di Palembang sulit ya, entah karena jua jahit itu miskin ya di sana ataupun karena kesulitan apa. Kati kita mengejaluk nafkah. Sementara ning omah ora ninggalaken duit. Pensangsara kita iki era premen. Coba lah misalkan kita ya dua laki maning pan ada sing makan iki marep dua laki ganti ya kita dua laki statusnya mah cuma dulon dua laki tapi lah kasih makani kita iki wes iku mah mendingan pasah bae ngabubar kita kemudian dua laki maning oh nonta artinya kan aya be in Indonesia mah wadon iku murah. Coba yang Timur Tengah, khususnya ning Arab, Arab duwe rabi iku kudu duit sekitar ya 4 miliar. Rabi iku. Jadi larang anu bisa baik kan lanang ning kana iku. Wedilah ketika arep dibubarakan pernikahan namun laka tanggung jawab. Wes, sira ngabubar bae. Ya kecuali apa sulit kan dheweke ngejaluk napakah sing lakine haitsu huwa bi kitabin hukmiyin wa ghairihi. Ya, kan bisa bae misalkan apakah disurati lakine ku atau zaman saiki mah ditelepon, kudu ditelepon negatif. Wes pirang-pirang balen, pokoknya putus bae ki mah. Kabar laka apakah iku laki kita masih urip, apakah wis mati, apakah miskin, apakah ya sugih ning Palembang ora ketangguhan. Atuh wis bae dadu mendingan ngabubar nikah kok. Disuruh dihubungi hai ali kaun hilam yukrok maudi'u. Karena si jada iku ora ketangguhan tempate. Auripa atau memang ana sing ngurusi ya tempate kabar-kabare gailok ana aja laki sira maning Palembang ya lumayan lah usahane. Cuma ya bahkan duwe laki maning duwe rabi maning ning kanane. Atau tinggal ngejaluk pe telepon sira bugati laki walakin ta'adzarat mutalabatuhu tapi sulit ngejaluk napakah kuning laki. Uripa haluhu fil yasar wal insar. Apakah ketangguhan lakine ku miskin lan sugihe? Jadi palahal pashu bil hakim boleh dakdu datang ke pengadilan untuk menggugat cerai. Panjang ini. Aja dianggap sepele baca iki urusannya urusan ngurusi wadon meskipun kita orane engkone ora jadi hakim pengadilan agama tetep iki hukum tujuanane mah dab'an lidororil mar'ah sing kudu dipahami. Ya ternyata memang tidak boleh kita itu menyengsarakan seorang perempuan. Wal itau bil fashi, sementara yang mempatwakan boleh membubar huwa as-sahih. Itulah fatwa yang sahih yang benar. Wa naqala syekhuna Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif faidatun utawi iki iku faidah. Idza kana lil mar'ati tetkalane ana lil mar'ati iku tetep kaduwe wadon ala zaujiha ing atase lakine mar'ah atawa ala zaujiha wajib ing atase lakine mar'ah al-ghaib kang ghaib dainun halun apa utang kang kontan halun iku waktu.